Bro.
Ayo. Driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kahanen sang nata mudha sang rerepa Kakang Durna pripun kabul kawusanane panjenengan wau badhe ngrumiyini lampah prapta wonten negari Ngamarta badhe matur utawi rembagan kaliyan anak Prabu Puntadewa. Banjur kula lan Kurawa mangdhawuhi supados sumusul. Lah saniki kula lan Kurawa sampun nusul sampun dumugi Ngamarta. Lajeng pripun Kakang Durna? Niki wayah Mas Lesmana Mandra Kumara saestu kepengin dhaup kaliyan Dewi Karnawati putranipun anggir ngawangga. Ning sranane temanten putri kudu dipaesi ngangge kuku Pancanaka. Pripun Kakang Durna? Werkudara purun menapa mboten? Dek Patih. Kula pun saged sapejagong kaliyan anak Prabu Puntadewa. Sing surasane badhe ngampil utawi nyuwun tulung kaliyan Werkudara supados purun maesi dhateng temanten putri ngangge kuku Pancanaka. Wong nyatane sing duwe nggih mung Werkudara. Lah nggih. Terus anggir Punta nglilali ngelilani menapa mboten? Lan Werkudara purun menapa mboten? Pinangka dados pitumbasane temanten putri. Nek jane Werkudara mesti purune. Wong nadan kados pundi Werkudara niku murid kula. Nanging niki malah wonten dadak ngleni jujul anusuli. Merga kedadak wonten sowane Petruk. Lho, Petruk kok sowan niku ajeng napa? Petruk dikongkon Janaka sing surasane Janaka nggih ajeng dhawuhke anake nggih niku si Brantalaras. Mongko nggih ajeng didhawuhke kalih Karnawati putrane Angger Basukarna. Lah Petruk dikongkon Janaka supados nyuwun dhateng Werkudara purun dados sarana pitumbasaning temanten putri. Niku ra tegese ngriwuk kimpul bebarung sinang utawa nunggal karep to, Dik. Lah nggih, leres. Terus lajeng mestine dadi diya diniya padu kalih Petruk niki wau. Njur metu njaba iki Dewate. Mang dawuh kalih Kurawa Petruk niki pun dadi pepalang. Kon bali nek ra gelem bali dipateni wae. Oh nggih. Kartomarma Swatama. Perpekana Petruk kon bali mulih nek ora gelem disirnake wae. Inggih, lenggah sekecoklo kendarate Petruk.
Ilaman. Katri gumulung mangrempak Kurdha reka kiring Rananggono gawe gelar Oh Ki Lurah Petruk ngantos sumengklung anggen kula nengga lan kula niku bingung Ki Lurah Petruk kok nganti dateng kula ya pancen aku ngejak kowe iki mestine tak jaluk gawemu merga iki mau sowan ngersane Sinuwun Ngamarta sejatine aku didhawuhi Ndara Arjuna sing surasane Ndara Janaka arep ndhawuhke putrane ya kuwi Ndara Brantalaras arep didhawuhke karo putri Ngawangga putrane Narpati Basukarna ya kuwi Dewi Karnawati ya nek jane mono Ndara Janaka karo Sinuwun Ngawangga wis padha sarembug supaya dhawuhing penganten nyuwun dipaesi nganggo kuku Pancanaka kagungane Ndara Werkudara lah mula aku terus didhawuhi sowan iki mau ning iki mau jebul Pendhita Durna ya wis rawuh ning Amarta mongko ya nunggal karep arep nyuwun supaya Ndara Werkudara kersa dadi bebanane temanteng seka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara nah iki mau dadi padu iki mau nggih lajeng kersanipun Ki Lurah nganti dateng kula wah pait ra tanggap kowe iki Durna ki ning dipapan mesti ora tau pisah karo Sengkuni karo Kurawa barang kuwi. Tur mesti gawe geger lan iki Durna mesti gak dawuh karo Kurawa supaya ngajar karo aku. Nah, mula Anoman saiki tak jaluk gawemu pethukna Kurawa kae. Oh iki. Yen mekaten ngestoke dawuh wis gage mangkat mengko aku ya melu ngewangi wis. Kepapak keprang guling mungsuh kepapak bawatnya bentar kepapakane ngaloka oh dalah sing tak goleki Petruk kok iki malah Hanuman sing methuke karo aku yo Kartomarmo pancen aku dikanthi dening Ki Lurah Petruk gelem sumingkira ora sumingkira aja melu-melu perkara iki nendi Petruk ora perlu gepok koncane Ki Lurah Petruk Anoman wae ayo nono wah keparat ora gelem minggat ngakune kene lho iki jagoku iki Petruk rene tak tugel sirahmu moh aku gelem rono nek sing ngendang Dani neng mengki Ki Lurah Petruk tumut perang tak perang wis nek sing ngendang Dani tenan perang aku nek oteng sing ngendang aku mulih piye wis bosen aku sesuk meneh nek menyura lagi ngaten nggih bareng arep dorong bukan apa iki Anoman gelem sumingkir Petruk tekan kene tak tugel siramu
Ora sah goleki iki Lurah Petruk, wong ning kene wonge. Lah iya tak rono nek ngono. Ora gelem sumingkir saka ngarep aku tak tebak dadamu kene margane patimu sing olehno prapting lapus. Kartomarem.
Ut as cocok tumbak dadamu Jaya Jaya Anoman. Iya. Waduh, waduh, aduh, aduh. Rene. Ayo balik lagi, rebutan. Aslop, wah, ojo ndo Anoman, Panono. Rataya Jayendra. Jaya Milata bagian podo-podo Petro. Iki apa cebol mangan pagermu ya? Dudu dudu. Priang, Cuk. Monggo tak ladeni wis. Muj.
Sora aku nek musuh wong edan. Wah, iki Anoman nih. Yo, dasar woro nyoto. Candak tak dadekke apa jenenge? Rica-rica. Witian awas. Put. Lu nyumen ta? Innalillahi. Mutar siji. Dur. Ngopo ya, Kae? Sapa sing durung maju ya? Dursasana. Nun. Sumikir, Wan. Anoman iki dasar purnya tuh. Dudu musuh kowe, ayo, mir. Petro. Apike. Wis ah. Ayo gek do maju meneh. Kurang sapa? Petro. Kene ya jireh. Ngono dawuh-dawuh. Pahit. Man. Lho, Lurah. Wonten dawuh. Wis do mundur kabeh apa? Sampun. Nek wis do mundur kabeh ae rono sik ngaso sedilit apa kowe arep rono meneh? Lho tak mriko mawon. Ya wis, aku tak ngaso ning kono. Ayo, kamu Suramrata, tandangi Anoman. Werkudara merapaki karo wong tuamu. Apa iki tegese Werkudara abot karo Durna tinimbang Petro? Wah, Durna bapakku. Kabeh mestine wis tak pikir kanthi permati.
Nadyan Janaka ki adhiku dhewe nanging tak anggep murang tata ing atas arep njaluk tulung karo dulure tuwa ora sowan dhewe malah mung kongkonan karo Petruk. Wah, Janaka wis nyepelekke. Nah, bener kuwi, bener. Pancen adhimu Ki Deksura murang tata. Cetha nek arep njaluk tulung sedulur tuwa kok ora sowan dhewe. Beda karo aku. Aku sing dadi gurumu wae ya nekani nglirani dhewe. Yo. Mula iki aku wis netepake yen to aku abot temanten Ngastina. Wah, aku bakal melu durna bapakku. Larak ngono. Nger, mbok ya mau-mau rak. Ora usah nganggo regecekan barang. Wes, ayo tak kanthi dadi bebananing penganten ning Ngastina Werkudara. Yo. Waduh. Wah. Wah, kacau. Wadaw. Kacau iki tenan. Rampung selesai. Ndara Werkudara malah dikanthi Pendhita Durna. Wah. Genah nek belani ndombani temanten Ngastina. Neng nek tak pikir-pikir Ndara Arjuna ki aneh kok ya. Oh. Aneh iki. Cetha arep njaluk tulung sedulur tuwa kok malah kongkonan karo Petruk. Ora sowan dhewe. Ayo mestine dianggep nyepelekke. Mula lumrah nek Ndara Werkudara abot melu durna wis. Ala bener aku ala bener luput. Lelakon iki tak aturne ning Ndara Janaka wis tak bali wae nek ngono. Pahit. Ora entuk sangu. Ora entuk gawe.
mantyan kumlebeting twaja suprasta kayuka prapal puspita andraing bumi ron mawur katyuping angin kuglambyar sumebar Kilorah Petruk Kantong Bolong Dupi Uninga yen to Raden Werkudara ndumbani dhateng temanten saking negari Ngastina milagya pilalu wangsul nedya sowan malih wonten ngarsanipun sang pamadyaning Pandhawa nenggih Raden Arjuna nanging Cinandra tindaknya Kilorah Petruk Kantong Bolong luar tanpa wekasan pindhane wileting tirta saking puncaking Adaka gendika capa ingkang wonten negari Pagralun Sang Prabu Lembuana dene lenggah siniwaka kawis tingal dirada medhat saking wantilan Cumangkah hanggro sumbar
wong lelamisan ucape tan tulus ing ati jaba putih njero kuning yen kembang sembojo wong alim pulasan ladalah arjoko blai iblis laknat padha jejekan pati Janggira paksa inggih wonten timbal ingkang dawuh nyeng sinuwun aja nganti kaget ing pamikir marmane jeneng sira ingsun wiji mangarsa marga ingsun mung bakal nglairake apa ing dadi kegimpulaning rasaku inggih cumadung dawuh nyeng sinuwun teh najan aku wis mukti ngawibawa Prabu Lembwana iki wis jumeneng nalindra ning negara Pagralun nanging ingkang dadekake telenging pamikirku ora ana liya ya mung kejaba ingkang nitahake aku. Aku tumitah ning Madyapada iki lumantar tangkar tumangkaring wiji ya ingkang mijikake aku ya Sudarmaku wong tuaku. Nalika aku maca ning kapustakan negara ing Pagralun jebul tinemune Prabu Lembwana iki anak Prabu Karnamandra ingkang nalika semana jumeneng nata ning negara Ngawangga. Nanging sawargi Rama Prabu Karnamandra nalika semana kandrung-kandrung kapirangguh klawan putri saka Mandaraka ingkang wangi Dewi Surtikanti. Nanging Dewi Surtikanti wis diwengku garwa dening Raden Suryatmaja ingkang saiki jumeneng nata ning negara Ngawangga. Monggo negara Ngawangga mbiyen kuwi kagungane sawargi Rama Prabu Karnamandra sing tegese negara Ngawangga bedah dening Raden Suryatmaja. Aku ingkang pinangka dianak-anake kaya ora narimakake kasunyatane Rama Prabu Mandra Karna utawa Karnamandra kuwi seda sia merga saka Prabu Basukarna ya Raden Suryatmaja. Mula sedyane atiku aku sedya males wirang ngudi tuwuh sedane Kanjeng Rama Prabu Karnamandra Patih wonten dawuh sinuwun tunggunen praja mbiyen negara Ngawangga sing bedah Prabu Karna Basusena Raden Suryatmaja. Mula kalenggan iki rene negara Ngawangga mbiyen kagungane sawarga Rama Prabu Karnamandra. Dina iki uga aku ingkang bakal bedah meneh negara Ngawangga. Kalono kalaya takut maringkut ringkut kaparigeng raseksa makura ruwa upa sing nyokang mawinges wingis ladalah
Aduh sapa sing tak sandhangi atas aku iki mukti Nyokrawati mbau denda ning negara Pagralun ning nyatane aku durung bisa nyuwargake wong atuh aku ya sawargi Rama Prabu Karna Mandra mula daya-daya tak gelak laguku jumujuk ning negara Ngawong Raden Suryatmajaya Prabu Karna Basusena ing kene antakamu wancine wis madya ratri Sang Hyang Candra Purnama sidi lintang raras ku menyar angrengganing antah reksa om silir-silir kang sami rawana brangeng sikumbang iku antuk sejatining madu ngelmu iku
nganti cumengklu ngentrok le kununggu le musuhan ning negara Ngamarta piye kabul kawusanane pura nadya wasana. Ayo perkara kuwi mengko tak aturne ning Ndara Janaka munggo sing dadi wigati kusowan ana ngersane Sinun Prabu Puntadewa mau kepiye mengko tak aturne. Saiki sing baku piye? Mumpung iki isih ana wektu gara-gara kanggo tetembangan. Ujupe sowan iki sowan ning Randu ning daleme nggone pepundhen awak dhewe ya kuwi Ibu Darmiati Tukiran. Wah, kagungan damel ngentas pitulus netepi darmaning sepuh mala kramake ingkang putra. Kajeke wis 3 taun kepungkur le palakrama wis mingkari tasakuran dasare panjenengane ya ngluwari nadar. Merga panjenengane kuwi mbiyen kuwi nate darbe nadar yen to putrane kuwi kelakon dhaup silane ngakrami pokoke arep nggelar kelir ning kampung tegese saka London kono panjenengane kondur ning kampung terus nanggap wayang sing dikersake almarhum Kisena Nugroho. Ning dilalah kok malah pepundhen awak dhewe ya Kisena Nugroho malah seda. Terus tetep ngluwari ujar terus dilakoni saiki. Wah. Aneh anu to truk piye? Le ngundang kemur putel nimbali kok kemur puten. Wis setahun kepungkur le dawuh karo awak dhewe. Oh iya to. Heeh. Sapa panjenengane Budarmiati iki le dawuh karo aku wis setahun kepungkur malah wis dibayar separo dhewe mbiyen. Ya wis saiki wis bong-bong bolong awak dhewe. Lah iya ya piye carane kok ya. Wah jan mau sore ya wis diaturake dasare gandeng yen ki sing kudune ngluari ujar utawa sing ngluari kupat luar ki panjenengane Kisena Nugroho ning gandeng Kisena Nugroho wis kapundhut terus iki mau diwakili karo Mas Gading ya putrane almarhum Kisena Nugroho. Ya wong dasare panjenengane ya dikersake limbukan tekan nggon perang awak dhewe nggon bagian nggon inti-inti utawa nggon rembuh penting. Ya yo caos panglipur iso ana wektu sedila dinggo caos panglipur utamane kanggo temanten kekalih lan panjenengane Ibu Darmiati Tukiran. Wah jiang nyenengke terus. Wah sore mau penonton ra kaya-kaya wae awak dhewe wis apal ning daerah kene iki penonton ki sore wah ora kaya-kaya nek muni limbukan ngono wah penontone akeh banget rampung limbukan prung mengkari sing do seneng nyemak lakon ya kari siji loro sing do seneng lelagon sing klasik-klasik ayo dipinangkani kabeh ya ben rata ya ngene iki nggon mancan iki pokoke nglagokake utawa nembangke sing curasane bab katresnan lan bab kasetyan. Oh bab katresnan karo bab kasetyan contone kaya langgam setuhu terus ana meneh langgam dadi ati bangsane model-model kaya nek sedo ya kadung tresna. Oh iya ya pinter Bagong kowe dhisik kang gareng ngaku mumpung isih pelok 6 arep ngersake apa. Wah aku wingi ya entuk welingan saka Budarmiati pokoke sesuk Mbak Ayu supaya ngaturake langgam setya tuhu. Mumpung ki pelok 6 ayo Mbak Ayu mumpung ki panjenengane Budarmiati Tukiran ya isih kepareng lenggah. Cacake panjenengane ya sayah wong ya pirang-pirang dina le kagungan hajat. Ya ayo Mbak Ayu diaturake langgam setuhu dibawani nganggo diandang gula setiap tuhu. Pamintaku ya matur nuwun diaturke Budarmiati. Lah piye saben-saben ana live streaming channel Dalang Sena kuwi panjenengane mesti nyimak tur mesti komen ning nggon live chat. Mbuh dalange sapa pokoke sing penting ki sing nyiarke channel Dalang Sena. Matur nuwun Bu. Pokoke ya tutuk momong putra wayah. Dila meneh muga-muga terus
enggal gendong putu. Monggo Mbak Ayu. Pengajape pokoknya temanten kalih tasah atut runtut runtungan. Sing ngundang cendik cah cilikmu sapa, Tru? Ketoke nek ndelok apa ki bedane pasuryane ketoke anake maju nek ora kleru kae. Oh bener, heeh. Apik tanganane. Besok ngundangi aku le. Nang ndi? Nang anu, nang plesan besok ngundangi aku sok. Yen sejak tansah mulat Neno sida asih Neno pindha mimi lan tuna ayo nimas bareng ana tepi wajib situasi sida asih nuwun Mbak Yu pokoke nek nggon manten ki gara-gara ki pokoke diakehi langgame ning surasane bab katresnan karo bab kasetyan. Oh ya, mangga Bu, aku kang setya satu Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.